Langgana klarawanda munsara dinonor kekonang surum sorote tan badang kasoran bacaring lahing kono to wau patrap sumedi hamaladining hangeningake cipta putra nata ngastina sang Raden Lesmana Mandra Kumara eling-eling satur ingkang datanate tetegi datanate patrap sumedi aranek ramuka denira patrap sumedi katon kasur sak gulinge dedhaharan kang wis cinawisake sigra pinarepekan dening Sang Bathara Wulandrema dalah Bathari Wulandremi Yayi Wulandremi wangune ana satriya nggone gayuh Nugara Wahyu cakraning ngarat kepengin dadi wadah marang Wahyu cakraning ngarat satriya ndak kegodha yen kuwat nggonmu teteki ning papan kene aku manunggal marang kowe satriya lahing kono wau denira patrap sumedi hamanadining eling-eling ora menem nggone ngilangi pancandriyane sakedhepan weruh ana Sardula mangap-mangap arsa nguntal dhateng Raden Lesmana ya dawah kantaka aduh bah Jati wana bulu-bulu hawalah bener kandil aduh nyer nyer putuku Lesmana Mandra Kumara napa nggih putuku eneng apa Lesmana kok girap-girap ora-ora terus gletak semaput aduh lah kok pucete kaya ngene putuku ngira napa putu elata piye kakang piye kakang apa bakal kaboyong marang Praja Ngastina asa sik wong arep golek wayu ki akeh godha pangrencanane piye ayo binage dilipur supaya lejar penggaliane yen wis lejar wis lega binage nggone nerusake patrap sumedi amaladining kakang ananging kakang nganggo sewu srana apa kakang supaya Lesmana Mandra Kumara iki bisa waluyuk teman jati-jati keteman nirmala kakang Purba wasesane tak borongake marang Kakang Rubaya Saka Lima kakang. Sedakep saluku juga nutupi baban hawa sanga Sang Reksi Gawandurna. Keng kaesti ingkang kaesti dewaning panggoda pangrencana
ingkang mapan wonten wana Krendayana. Pukulan yang Betari, pripun yang Betari. Srananing wong yen luhung petalopo kurang guling elinga salat miko ana apa dene Reksi Durna nggon mangesti marang jeneng ulun binagi enggal kondha kang kanthi permati. Aduh yang Betari kados pundi yang Betari? Utari kelenggan samangke. Putu kula pun Lesmana Manandra kumaranggenipun kumudugu tanggayuh Nugra Wahyu Cakraning Rat. Mongko kula ngerti ingkang Mbah Reksa wana Krendayana menika ndika yang Betari Durga. Ing samukawisipun kula barengaken binagi anak kula lan putu kula Lesmana menika kersanipun rahayu anggenipun teteki wonten mriki. Oh iya. Durna. Yen pancen para Kurawa nggone kepengin njaluk pambiyantuku ana syarat-syaranane. Syarat-syarananipun menapa yang Betari Durga? Aku gelem bantu marang Lesmana Mandra Kumara. Rahayu nggone padha mapan ing wana Krendayana malah kepagang nampa Nugra Wahyu Cakraning Rat ananging sok Kurawa yen mati sok maneh dadi wadya balaku kepriye? Mboten menapa-menapa yang Betari. Sing baku kasembadan Lesmana Mandra Kumara dados ratu sok yen kula mati sukma kula nglambrang melu sampeyan. Tenanan iki lho. Lho kaluhuran yang Betari. Wongso nek mati wis ora ngrasake apa-apa mbok men sukma nglambrang nemplek watu nemplek endi-endi dikutuki wong mboyo ben. Kula nderek ndika yang Betari Durga. Iya yen pancen mengkono dimen. Lesmana Mandra Kumara tuli bopongen. Kaya ana watu gilang binagi papan watu gilang dimen teteki ana ning watu gilang kae. Ih, matur nuwun yang Betari. Long-long endro mangungkung luhan semang. Jaramaya. Jojo muntap lerki netatu koya yasinipi Jojo bang mawingo wenggis yang Betari Hanimbali kula pun Jaramaya yang Betari Jaramaya kula wonten dawuh reksanan wana Krendayana jebul ramung siji ora loro para satriya nerpati nggone mlebu amlasak wana Krendayana bakal anggayu Nugra Wahyu Cakraning Rat sagah kinanten selak mundhe weca paduka keparing ngriki lenggal mangke nyuwun pamit. Mbah gedhe mbah cilik wadya jem setan priparayangan kakanthi kabeh aja ana sing keri. Glono lho iki siaga badhe budhalan yang Betari.
Dal